Eyang Senguni. Eyang Senguni. Aku Antasena. Temen mbak kok ora metu-metu. Nyuwun pangapunten lha menika ampun tuwa. Bingung gemrayah. Eyang Senguni ngendika, sing iso lenggah dampar Antipraba kuwi sing kasenengan Wahyu Kraton ya Wahyu Ratu. Sarate sing nglenggahke Gajah Antisura. Lah ndi? Wis mancip lethek ing sore kok urung ana tandha-tandha. Gajah ya ora ketok. Gajah ora ketok, sing dilenggahke kok ya durung ana. Kula aturi sabar mawon nggih, Nggir. Pancen menika mbok bilik dereng winanci dening Gusti ingkang Hakarya Loka. Ning menawi sampun dumugi wahyaning mangsa kala kinten kula mesti wonten satriya utawi nalendra ingkang kuwawi lenggah wonten dampar Antipraba. Gagat risang kapirangu Rinanggul kinempit kempit sang renaning bawana. Galia lakune Gajah Antisura nglenggahaken Raden Abimanyu wonten dampar Antipraba. Gagat kagur wekasan Surabata rubuh. Menika Ngger menika lho lah kok kadangku Abimanyu inggih Angger Angkawijaya menika ingkang kuwawi lenggah dampar Antipraba mongko ingkang nglenggahaken Gajah Antisura. Yen ngono Eyang Senguni kinarya pratandha Ngger ingkang nampi Wahyu Ratu kuwat kanggenan Wiji Ratu inggih namung wayah kula pun Angger Angkawijaya. Abimanyu mudhun saka dampar Seja sing bakal nglenggahi dampar Antipraba. Potol dasmu. Wingi sore aja ngeke mangsa gelak wanci ninger kiblate Abimanyu Bayu karep dadi ratu ora gelem mudhun saka dampar idak-idak.
Gatotkaca prajaja langit yen tandangan ning gegono miber-miber mancal pundak melintir jangga Gatotkaca aja melu-melu Wahyu Senopati pun kakang kalah karo kuwi gaya topeng waja kalah karo Gatotkaca parandene arep gawe Wahyu kraton kok ken trambul-trambul Wahyu gelem bali sarati bareng karo kakang Sedejo apa belani Jangka Wijaya aja takon dosa podhol sirahmu yen Siwa Werkudara tegel karo Kakang Abimanyu patenana aku wong kula nyuwun ingkang dipun bondo ingkang dipun lebetaken pakunjaran dipun lumari nggih amu Abimanyu ngakoni putu Abimanyu nampa wahyu kraton ya Wahyu Ratu kandhanana supaya bali ning papane dhewe aja gawe geger Werkudara mati Boga lan Grampalan aja padha rebut balung tanpa isi sing entuk Wahyu Abimanyu padha ngalah ngger ngalah
Koko Prabu Baladewa ora ngira babar pisan jebul Malayoga ulunanku Abimanyu sing entuk wahyu ratu ya wahyu kraton. Menika dados titikan bilih Abimanyu ing tembe benjangipun saged nurunaken wiji ratu wonten bumi Nusa Jawi menika. Nggih Abimanyu kula wonten dawuh Wa Prabu. Sawise wektu dina kepungkur jeneng sira nampa mahyu maningrat iki wis tekan titi wancine nampa mahyu kraton. Inggih. Nanging durung titi wancine yen kowe dadi ratu. Mung wae raning wis kecunggah nglenggahi dampar Antipraba tak jumenengke ratu ana Ngastina ora ketang lawase yaiku mau 7 dina 7 wengi ngger Abimanyu. Antasena kok jedul iki entuk kamukten merga sing jaga dampar Antipraba kuwi aku wa karepmu yen bener Abimanyu kok dadi ratu ora ketang mung 7 dina 7 bengi pati Antasena. Aku jejule Patih Antasena alias Patih Antawirya. Wah, aja celembungan ngisene iki wong tuwa. Lho bapak aja meri karo kabegjane wong liya, Pak. Wong lara apa ya kaya aku iki. Aku sing jaga dampar Antipraba, Abimanyu dadi ratu, mosok aku ora entuk dadi patih. Ora ana lakone Antasena kok dadi patih. Kena wae. Ya wis ora dadi ngopo ning sak bubare 7 dina 7 bengi bali ya ngger Abimanyu inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Baladewa piye? Purnaning lampar menika dados syarat sarana tentreming nusa bangsa lan negari. Tedhak turasipun Abimanyu ingkang saged mencaraken nurunaken wiji ratu ing pangajap ratu ingkang badhe jumedhul ing warsa-warsa ngajeng saged nentremaken nusa bangsa negari lan saged nyingkiraken bebaya wujud menapa kemawon. Satemah papan mriki desa mriki sakiwatenganipun manggih Suka Basuki kinalisaken saliring bebaya sedaya Sukerta memala sageta kabirat ingkang peteng kabirat mbabar pepadang ingkang ganjil dados jangkep satemah dados swasana ingkang tata titi lan tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata lan raharja purnaning gati purnaning lakon muga manggih Suka Basuki kinalisaken saliring bebaya durga mendhak kala sirna hayu hayu rahayung tansah pinanggih.